wabarakatuh. Ki mbok dijebrak anu maton. Ki mbayong anu ya yo. Mbayong anu ya sing kena dikulop no ya. Kok urip ya? Beh wayahe mok tanduri ket mbiyen. Ya ngewangi matun mbok de aku. Ngewangi matun. Matun kacang. Kulo iso mben pirang dina kas ya yo. Iki umur 10 dina kas. Wis kena ditinggal, enggak sajo. Oh enak iki lek ngono. Sambelnya pecah. Lha yo kok iso-iso mok tanduri ngene reda malah. Sing ngarepan lho tanduri ngono ngaton aku. Apa? Anu iki tanduri kacang bayong. Kacang bayong. Apa nek dikupan resik wae ya. Dipangan sithik jiak ya. Iya no. Nek pokoke lek jeng lekas tukul sak rong godhong ditunggu terus engko lek godhong kan wis emoh pitik. Lek wis emoh. Ini matun bayung, sok bayungnya kena lup. Terus kacang pisok ya kayak dicambar. Nek botone tak didohi boto sah. Nek botone tak didohi boto. Nek botone yuk. Ndi mau klo boto iki ngene iki. Klo. Aku lho kuwi boto iki. Ndi? Wong akeh iki lho. Yo iya. Iki lho gede-gede. Iya. Aku ora urung ketok ya, Mam. Gremet iki botone iki. Kuwi boto cah Thailand biyen tau kelebunan ngono kuwi nangis. Heeh. Nangis gerak-gerak. Sakne wedhuse kae ngantek dik kasungkeng dipangan. Saiki karek sitok wedhuse. Mati. Ndeknane wi. Peh nganu apa wi? Ueman-eman ya gek apik lho iki pokat nganu iki lho pokate mbok dhewe pirang-pirang semono mbane cah. Pokate mbok dhewe kopine iki. Kopi wi. Ae pokate mbok dhewe rong woh tapi. Iki pokat gede-gede ngono to. Lah kuwi sing kulon wi ra mok tanduri wi. Lah yo. Heeh. Kacang brol sik tas kulon nang. Walah. Lumintu no sampean sok panene. Bolak-balik arek kulon. Sing ngetan kae yo ndang lurana. Kacang brol. Kanu no. Krotek no. Nganu apa wi? Dipitik ditunggu sik. Ayo. Wah, klo kopine gambel cah. Sakmu ngono mbane digaleng. Gedange kono mau ketok rong? Dipangan codot. Tapi jek selirang. Yang ndi? Wis mateng dinteki codot. Yen ning kono? Ya, ora sing dipangan codot selirang. Dinteki terus apa kae? Sing jek nek wit rong mateng. Ketok ya kok. Ketok kena. Ya, klenteng tok arep piye goreng. Arep wong digoreng lho nyisih. Digoreng nyisih lho yo ngono kae. Buka klenteng. Wis ora enggak nyapa ngono. Oh, lagi nang ora. Oh iya, aku adine ndek utang 3 lho nyantinan pura ya. Bungut wong ora tau nyang. Saiki anu sing ora tau nyang ki sing cah ngateti. Lah sapa terusane ngateti? Lah ora iso lek Dimas liwat. Wah. Wah, lah aku ndek utang ra iso iki. Iso. Atone anu petitne. Lah iya nyang ora. Ngarit sih. Bayine bene aku mau kopi apa? Gak kae kok terung wit dhuwur lek nandur. Oh iya, apaan? Lah ora anu konser iki. Konser.
nek mbok ya yo. Kuwi lho ngalih-ngalih pangan. Malah Ayo anteng ae wis kembang lho sing tak ini 3 kilo. ndi? Kacange? Heeh. Kacang embrul. Lah iya tapi urip nek Urip kok kae wis parah dipangan mbok. Mbuke tapi nek sing ngarepane paling urip wis ra enak mbuke. gak yo. Wis dilep kok. Iya tuane akeh. Tengah kilo. Cukup ae. Tapi sak pedhok ombo lho. Ya. Wah enak mbayang kan mending mesok. Ora tak kok nek ngene. Rapat. Teko kono. Tekan ndi? Anteng ae kok wis pacok. Hmm. Iki nganune. Sir kayane. Gebel. Pokate urung uwoh. Poh sak uwoh dhuwitmu relak-elakno sak maine mbane. Bantalan dhuwit malah ra iso turu. Kemprusuk kok. Dhuwit anyar. Nanti embuk dijebriak madun. Kae wangi saiki. Panas kok pisan. Gek kapan to lemu nandur ngene iki sak mene bane? Yuk dilu repot manjing ngono kae yo ora tak landuri. Lah kae sing anu kae ya wis kae. Kae sing budak-budak iki. Kake tak uluri ndekane bar ponjo wis lombok nang Sumari kae. Jam 4 kae metu kok mbawon terus jam 5 aku nandur kuwi. Oh. Gak saleran. Kae nyapo kae saimah gembreneng nesu-nesu ae. Emang kuwi Tukang nesu-nesu. Sik cah cilik loro ngene ndi ya? golek ana nang kali. Jejen. Endi ya? Itu. Kae lam toro. Wah, gombe lam torone Mbok De. Kae. Ah, anak susu manuk lho yu. Kae. Nek wit nganu e. Udu. Anu ndi? Heeh. Iya ya. Anak susu. Anak-anake kok Mbah, dhuwur kok ora konangan bocah bacane nek cah klabeng ae. ini. Kok ora nek bocah nganu. Dengaran ra nek bocah menek. Wis ngiyep ya panas no. Ngiyep sel. Ngiyep sek. Iki sik ya kena nggih nganu. Iki lho ngiyupan ya kuwi ngarepmu lho yub. Nekmu maton. Lah ya kena nggih kulupan mok rejeki. Mending. Diamen wedi sampean loro lek kung rejeki. Heeh. Ben bentane wedi kacange rada panen. Iya. Iki dhewe wis ra mara paling. Wedhuse dhewe. Moro nane demi Wah, masa? yo lemu wis dipunggal. Yo, Idul kae. pokate wi. Pah wi apa ora dibrendili lho. Pah, Wis kare dhuwur tok maune. iki disemprot buah iki wis buah lho yu wayahe yu. Wis samene iki. Ya mergo kuwi brendil di nganu Heeh. Pak ben kulih sek. semprot buah wis gombel. Itu kok nek pos kaya sing nek njupuk nggonmu rong tak kei dhuwit. Ora usah. Kene lemu kerja ya urung. Iyane kerja ora panen. Panen sok lek wis jagunge panen. Duit tapi men tak. Cece ngintik ngulan ya. Kalau. Oh, ngintik ngulan nyapa no sih. Lelelelel. Yo ngetan balik sik yo ngetan sik yo ngombe-ngombe yo. Wis kesel iki selesai emban-ban kok. Heeh. Ket isuk sesone. Wis iki sing burine omah iki lho Maita iki lho sing leh ngewangi matun Mbok De. Buritan, tanduri kacang, pokat, kacang jebol, kacang krotok.
Rono. Kopi. Lah iya nang ndi? Kene iki arep golek yo. Samarku lek rono lho, Bit. Gombel. Yo kae boy Allah gombele yo. Esuk wangna yo lang ndok kae delon. Beh. Iki wis meh abang kabeh iki, kae mek ngeraki saitik sing kae. Iki wis abang kabeh mramong sing iki. Lon. Lah iya. Lu dinangkat junduh iki. Wah, enti. Oh, abang-abang. Enti to ngetane. Wah, enek. Lah aku dilek turun juglangan anu kono. Turun juglangan apa iki? Turun juglangan wong diesel pasir wedi aku ki. Anji. Ya balan dari lampu nih. Ya. Wes kawan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes iki arep leren ngombe.